Lima kilo, 7 kilo, Ujul. 8 kilo, Ujul. 10 kilo, Ujul. 12 kilo, Abot iki ujul sithik. 13 kilo. Wis kurang luwe 15 iki. Oh, kurang lebih 15 kilo. Walalalalalala. Wala. Le adi. Lah. Adi. Lah. Ditrokke. Botole jikoki, darane ra percaya kok jikono botole. Botole jikoki le adi. Wes, turokke dijejer. Dijejer, Ger. Tangane templekno Ger sing paling cilik wae. Sing cilik kok, Ger. Ora sing cilik. Ora ono cilik tenan apa ora? Ora ono, golek ono nek sing cilik. Tangane plek sing paling gede, tangan cilik roto berarti. Roto. Kira iki. Lah tolong nyari. Iki. Ya tolong nyari padha wae. Sem. Lah iya cari panggul Ger. Sego kisare. Sego kisare to Ger. Iya, awo Ger. Lek adi iki wak kabeh lek adi. Aduh lek adi. Ngene mulai. Gendong. Gitu iki sepate lek wes. Iki sepate iki. Full terate lek, full terate. Iwak tok ora anu didoyanane terate tok ya.